Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sedaya ingkang satuhu kinurmatan serta rencang-rencang ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan sumangga kula panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dhateng Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih, ingkang tansah paring nikmat saha rahmat satemah kula saha panjenengan tasih saged pados ngilmu inggih menika tasih saged kumpul wonten ing pawiyatan kita menika. Kaping kalih nuwun sewu kula sampun kumawantun jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu badhe ngaturaken sesorah bab Sumpah Pemuda. Kula panjenengan sedaya tamtu sampun sami ngertos bilih tanggal 28 Oktober bangsa Indonesia mengeti dinten Sumpah Pemuda. Inggih menika salah satunggaling kedadosan sakral ingkang nedahaken dhateng sedaya tiyang bilih bangsa Indonesia, bangsa ingkang anggadhahi semangat juang. Semangat nyawijine Bhinneka Tunggal Ika dados bangsa ingkang jumeneng kanthi jejeg. Wondone wosipun Sumpah Pemuda inggih menika setunggal, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah yang satu tanah air Indonesia. Kalih, kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu bangsa Indonesia. 3. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia. Wosipun sumpah saha prasetya menika wajib kula saha panjenengan sedaya jagi saha dipunwarisaken dumateng putra wayah kagem mujudaken gegayuhan kamardikan saha geseng kanthi gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerja raharja adil saha sejahtera. Kita menika siswa nggadahi jejibahan jagi semangat dalah mempeng anggenipun sinau. Minangka pemuda kita ugi kedah semangat saha sregep anggenipun nyambut damel ngisi pembangunanipun bangsa. Menika ingkang saged kula aturaken babagan Sumpah Pemuda. Pramila cukup semanten kemawon atur kula. Mbok bilih kathah klinta-klintuning atur kula tansah nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.